Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilo ini mulai berangkat arahan ke kantor desa. Kita menang sing nyewa iki. Gom-gom. Arek kurang saipet lah ngitung dari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kilep balap sinyalnya ngel lur kilep para Pak Lurah. Niki Pak Lurah sing ngobrol. Pripun Pak Lurah? Alhamdulillah brengos. Kok brengos pete iki? Weh, brengos. Alhamdulillah. Mas Bowo. Undangane sedaya mawon. Nggih. Alhamdulillah. Kanca-kanca karo sepuh asil. Nggih. Peh, dalan ro ame biyek kaya karnaval. Karnaval. Iki padha sang cita ya. Nggih. Ngalih karnaval, Pak. Nggih. Kene para ambetane teng karnaval to taun. Nate. Susurane. Niki kan pas posisi suro pas panas niki. Dadi mboten ngadeg teng ngadeg kudu nanggap nggih Kang. Nggih, siap. Khusus sing nanggap kudu Pak Lurah dhewe. Nomor HP di save teng Pak Lurah nggih. Oh, karo Kang Yudi Purnomo. Oh, tukang wis calone wis. Maklare wis siap. Harga bersahabat nggih. Nggih no. Kulo ya sir nanggap ya harga bersahabat lho. Nggih. Wong asem iki bisa. Sunat po ngapo? Sunatan no. Ya nyunate ra apa-apa. Iki Pak Lurahe jenenge Pak Agus Mustofa. Rewok. Yo lur iki ya termasuk biduane Dam Rejo Mulyo. Mandiri gitu. Biduan lawas ta paling. Iki kelompok YouTuber tembre-tembre guys. Ampun to ae. YouTuber tembre iki. Ndak mending blas iki. Tapi ora gagal iki. Tapi ora gagal. Gagal. Saiki the best anggota kori dolan endi? Lek dolar. Ya ngene lho, melet lho. Melet, melet. Yo seminggu kas wis aku wis tak nyauri ngono ya. Seminggu, seminggu wae. Si orang puluh hebat, si kurang bolong puluh ini. Wah. Targetnya 100. 100. Satu sih tau. Patang puluh dino, orang puluh dino. Pokoknya sedino sewu berarti ya kurang bolong puluh dino, no. Wah. Suwin. Ya karena apa lebih entek bisa. Suasana nih Pak Lurah gitu. Kontennya wis panggahan, bedil barang nih alas secara konten. Bedil laro, pokoknya mendino harga konten loh. Bah payu bahura ya, penting siaran. Nandur supaya aku nandur jagung tak rekam, supaya nandur kacang sampingannya kan, wis sing pokokan kuwi. Salon ini sampingan loh. Sampingane salon, kerjane ya tani. Engge ya tak ngendangi apa sawit. Memang ya sawit tas tak unduh. Kacang itu unduh. Ya mau bodo takok-takok. Tas ngendangi sawit tawan meng tas balik langsung nyang rene mau.
Kalimantan lho. Nah, mrene isuk udah Kalimantan sore balik. Nah, iki tuku speaker. Nek mau kau-kau sing delok. Nekmu mare ya jenenge lho mare. Jajal mbok ganti Rudika heleh delok 5. Medun lho. Banyak rene lho. Ya Allah. Delok 5. Mau telu rek ketok. Pokoknya nek konten itu sana berisi pong-pong lho, poh enak kok sing berisi pong-pong ngono ya kak. Sing viral kuwi. Heeh. Kandang sapi tetongan. Ya Allah blek tukang. Kak, opul. Ayo. Kuwi nyanti ta bahasa iki para muda, ora tau ketok e. Mbut gawe to. Ah, ding los-losan iki. Wah. Piye? Kandene melu Mas Bro. Nah ya, lightingnya tidak tahu balik. Tidak tahu balik. Lightingnya bayaran double. Bayaran tinggi wong PKI. Matur suwun Mas Bro, matur suwun. Bayaran pertama pas 50% pajak kowe. Royalty. Lah wis ora jeneng mbok ganti alah pangkal 5000. Ganti ya, tak ganti iso jenenge Rudika Pratama Official. Nah ya. Ata sabewo aku tuku mangkane grup pengak komen. Wih Rudika kon ganti. Kon ganti Rudika Pratama. Kakak ini Mas Bre, Bre audio ya ora pantes. Mas Bre jarene tak hibur iki jarene pohon emas. Mas Bre demi pohon emas, pohon dolar. Jadi kiwa tengan kuwi asline arek kiwa tengan kuwi arek mitili ngono kaya ngunduh ngono. Kowe matur terus karo ngeki ngono kowe. Aku mlaku nang cacahe nang mburi ku nyenggeki merutuk. Dolar. Blok ta aku ngetutne. Sing ra ngetutne Mas Bre berarti YouTuber-e ra tek mening. Wong arek nyintunge pemanu ngono arek segoro lho arek mancing mama iwak. Jadi orang perlu baper, jadi Mas Bre ki, ini sanding-sandingnya Mas Bre kita tengen ki dolar. Jinjiku yang ini jinjiku ya, ki tembre-tembre ki jinjiku ya. Luru ini. Ini luru ini ki. Besok di konteng ya bos. Iya lor, ini lor. Ini dek, tak rekam ki. Sunat gue ke biduan lawas jadi sunat sunat tanah harus menanggap bro, menanggap sap dari ini. Setengah sap. Menanggap setengah sap dari mana Dewi. Wah, emang bu cari mana nanti temu? Ayo nih, kami tuwo, tuwo. Tak kalah bulurah, tapi bukan kami tuwo. Saya bukan main lurah. Ketemuan sih. Lur dekat ketemuan lur. Harus sopo lur. Wong wongku ya sine yoan kowe. Bu kami tua, wayu lho. Ibu-ibu. Peh. Foto kami tua sayang. Foto apa-apa lah fotoe, foto. Foto arep Pak Lurah wis, Bu Lurah, engko foto arep Bu Lurah. Pak Lurah arep Bu Lurah foto. Tinggi thumbnail. Dan 10 menit suasana ini panggah rame tamu panggah teko terus hei tamu mangan yo benen halo bernaman berawak ini umbi ya ayah mana lo benen mah bermangan rawani agak lek bermangan ya rawani. Gila. Ya mah. Ih. Ini suasanane tangan ini rame. Nyawa. Jangan gelak ning arep lho rene opo ngalep. Penting kan. Ki yo ki mbake iki.
Sapa? Anak-anak kabeh. Di biduan-biduan iki mbiyen biduan iki mbiyen. Biduan lawas iki wong loro iki. Mangga aku. Iki bos duwe iki. Bos duwe iki. Sang utang-utangne iki. Sir utang kuwi mewang iki utang oleh kuwi. Siap. Ojo mulya siaran. Siaran sik, siaran sik. Siaran langsung. Ambil utang ngene yo. Dewa lover. Piye bidangnya Mbak? Rewok lover. Ya. Ayo ndang kok jare. Ki sitae, Mbak sitae muni piye ndang sitae ne, ndang. Lah ndang. Nek jurene wis cek son ning kono. Oh. Muni di njok foto. Cek son ning kono. Anek-anek. Tanggal 18. Dilur. Mik ne. Mandek mik ne. Wis ngono ya lur, di tak pateni sik. Assalamualaikum.